Kakang Prabu. Wei ngopo? Mejem. Wawur-wurahan tengaraning jurit kong guru gongso tetekadya putula wara panjriting turangga esti rakata enggang tojo lelayu sepit Ratala. Orang gosike Kakang Prabu. Bar madang yen seger tenan. Nyadong dawuh timbalane Kakang Prabu Sakra Sangkara najan aku adhimu Banjar Jungun. Ya dur sasana nyadong dawuh lho. Kakang Prabu nadyan nadimu durma ganti aku nyadong dawuh timbalanmu. Kepareng dawuh apa? Aku mengkari manut apa kang dadi pangandikane Kakang Prabu Sakra Sangkara. Kakang Prabu aku nyadong dawuh timbalanmu Kakang Prabu Sakra Sangkara. Wirata jagat pangestu rayu potol jagat. Oh iya. Dursasana ana dawuhmu apa Kakang Prabu? Wah. Wirang bebarang yen aku ora bantu sarta aku ora males budi marang bapa guruku ya bapa gurune awake dhewe. Sapa? Lho, bapa Prembandur ingkang dierang-erang asmana nang ngarepanku dening para Panakawan, para getibal-getibal. Malah nalika semana uga wis nantang marang Nalendra Baleranti. Dursasana. Walah, alah. Kere-kere iki sugih kendel bondo wani marat keladuk wani kurang teduga. Wah. Sapa kok Prabu? Kere-kere sing dimaksud sapa? Apa Petra, apa Bagong? Yo, pancen kuwi. Sing pengangkae bakal mapak tumurun ing Wahyu Makutha Rama ana ngersaning Sang Bekari Kesawa Sidi. Nanging aku ingkang mepalangi, aku ingkang ora ngeparangake. Merga Wahyu Makutha Rama sakmengko bakal kudu tumedhak ana ing Praja Negara Ngastina. Wah. Ya. Ya wis.
Kakenge Kakang Prabu saka Sangkara. Ayo Gage. Sadurunge sinuwun ngawangga ingkang majuning pabaratan. Luwih dhisik, ayo. Dikatoke budine awake dhewe. Diketoke kaprawirane. Kere kae diundurke. Ora sah sampeyan, ora sah Kurawa 100 Dursasana dhewe ngatasi, Gru. Anggep kaya apa? Sing dadi nyatane wae. Sayuta ngarsa sekedhi wuri. Pono ngawan wis sumbar kelawan Nalindra Balirante. Yo, ayo tandangi bareng-bareng Kakang Prabu. Ayo. Sapa? Mbok malang kerik wong kalekmu ibadek kok. Marang aku ora kok beratus kok yoga majan. 3 dina ning Madukara ki ra dientukke adus karo Ndara Janaka. Karepe mengkon ngancani tapa wae karo mengkon ngancani prihatin wae. Aku ya gumun karo ndarane awake dhewe siji kae. Ha iya. Kurang apa to jane uripe iki? Sugih wis. Heeh. Mukti ya wis men anu dadi pirangane Pandhawa. Heeh. Bojo ya akeh. Heeh. Prandhek punaka isih wae tapa berapa to kene? Ambuh aku ya ora dong kok. Aku sing uripku keserakat kedelak-delak kaya ngene tak syukuri kok, Gong. Ah iya. Ha iya. Randene kok Ndara Janaka kok ora iso bersyukur ora. Ya mbok wis men mbok menawa darmane ngono kok. Heeh. Karepku nek wis ora betah dadi satriya ki ta Ndara Janaka, ampun genjenengan iku madeg Brahmana mawon aku ngono. Ha iya. Mak aku sok ditapuki cangkemku. Lah cangkemmu ki tapuk ebel kok. Hah? Cangkemmu ki penak nek ditapuk. Luwih penak cangkemmu. Wis tau jajal cangkemku apa? Wis. Wis ki piye nek kaya ngene iki? Piye apane? Delok kae. Wo, alah, Gong. Ratu Mbale Ranti ki ora nggawa wadyabala. Heeh. Ane kae deloken kae. Kurawa dampyak-dampyak kae, Gong. Wah, lah kok do nggawa gaman sajarep ngrocok karo awake dhewe. Ngocok. Ngrocok.
Pecah siramu. Lah kowe ngomong ya klerak-kleru ora cetha kok. Ana cangkemmu marep rono kok aku ning mburimu ngomong ki sing seru, ngrocok gaman karo awake dhewe. Lah ora ngono. Ora penampane iki ra sing ora-ora to aku ora pati krungu. Arep ngranjap gaman. Nah ngranjap ngono wae dadi aku ora seling surup. Ah iya. Ketoke tembus simpenku mabengi. Apa? Aku ngimpi dirubung manusia sendok. Arep dirubung Kurawa. Aku Kurawa iki gedhe madange tok. Ha piye iki apike piye? Nek apike ngene ya, Tru. Piye? Matur Ndara Janaka wae. Matur piye? Iki awake dhewe mulih. Heeh, terus. Awake dhewe mulih matur apa enake den iki saingane senes sinten-sinten, saingane le sampeyan arep gaya wayu niki guru panjenengan piyambak, Begawan Durna sing arep sajak mbebeda lakune sampeyan. Ngono ya, Gong. Heeh. Ning nek aku ki arep kere iki pambeganku satriya kok, Gong. Tinimbang mundur wirang luwung neng kene mati dadi bathang tak wujuti. Ah karepmu rak terus kowe nek mati mungsuh Kurawa terus kowe arep dipendhem nang Taman Makam Pahlawan ngono apa piye? Awak iki mengkere mbok yo mawas diri. Ayo wis. Bali wae yo. Ayo. Anoman Pracandha Seta. Lho. Anoman ta iki. Cocak rawon kapimendho Lurah Petruk kalian Ki Lurah Bagong badhe tindak dateng pundi Ki Lurah? Arep bali man ngapa kowe? Nek arep nyilih det kene iki ora nggone wong dedet. Ah kowe keserakat kok. Ngusik togong mbok menawa nek wigati. Mboten Ki Lurah. Kula mboten badhe nyambet arta menika mboten. Ha terus? Ha terus piye man karepmu piye? Nuwun sewu kula mireng menawi panjenengan menika badhe kondur kok kula malah wirang. Lho. Wirang sebab apa? Nuwun sewu. Panjenengan kekalih menika rak nglabuhi dhateng ndara kula. Inggih menika pun Ndara Janaka inggih Raden Janaka. Heeh, terus? Lah nuwun sewu. Anggen panjenengan badhe nglabuhi kalian pun Raden Janaka menika badhe gaya wayu Makutha Rama menika sainganipun Marasata Kurawa. Heeh, njenan. Lah nuwun sewu. Anoman niku ngrasake labuhane para Panakawan kelebet panjenengan kalian Kyai Semar Badranaya menika sampun mataun-taun lho. Ki Lurah. Kula menika sampun kathah dipun biyantu kalian pun para Panakawan. Ugi para Pandhawa menika ugi sak biyantu dhateng gesangipun bot repoting gesangipun ingkang abdipun Anoman. Ha terus karepmu menawi dharaturipun ingkang abdipun Anoman panjenengan boten sisa kundur cekap lenggah ingkang siki conton mriki mawon. Ideping tekad kula menika badhe males budi, males anggen kula gadhahi utang budi kalian panjenengan Ki Lurah Petruk kantong bola kanpun Ki Lurah Bagong menika lho. Ha terus kowe arep ngopo man? Kula badhe ngunduraken Marasata Kurawa Ki Lurah. Sik, kowe omong ngono kuwi tenan apa ora? Ih, estu lahir terus sing batin. Petro sang keduel be. Prabu Kandang Boleng tak kira nek kowe arep suluk gawe cakepan Petro Kemijilen wis lambung Petro Kemijilen yaene kok wis mijil ora ya man tak sekseni kowe iki pendhita arep kowe wis ngracut busana satriya arep kowe nganggo busana pendhita ana tetembungan sabda Brahmana Raja. Nek nganti aturmu iki mengko wali sing dadi sabab sengsara uripe Anoman dudu kok Petruk ning sing gawe jagat. Kula lair lan batos. Kula sagah nampi paukuman saking ngarsaning Gusti menawi kula atur dura Ki Lurah. Ya wis. Nek pancen lahir batin aturmu kuwi arep mbantu karo Petruk karo Bagong, ya kono tak sawang jogetmu man. Nyuwun pamit. Hati-hati. Kancane diewangi kok ya, Bang.
Ayo delok, ayo. Anoman iki marat. Wah. Wah. Dalan ning dalan akeh wong mati mati keneng apa mati dikaning moyo suto coco mranteng kikir sok manyo ilang raganya terus linteng. Wah, saya tuwa ora saya mendha lan saya ndodro we parat. Hei, Arwan. Ora pangling. Iki arep nganggo topi ning raine Kartomarma. Ayo. Wah, kowe ora pangling karo aku, apamu sing tak pangling. Saka rupamu, saka dapurmu, saka wujudanmu. Wiwit biyen nganti seprene Anoman kuwi apal. Luwe-luwe pambeganmu sing kaya setan kuwi bangsat. Wah, ngilani karo diadane Kartomarma. Ayo apamu? Kowe mbelani karo kere-kere kae. Dudu kere-kere kae sing tak belani, dudu Panakawan kae sing tak belani. Nanging aku mbelani marang laku darmaning satriya najan aku wis ngaracut busana kasatriyan mulya aku ngrasuk busana kabrahmana nanging taunana windanana nganti besok Anoman tekaning pati aku tetep duweni jiwa satriya Kurawa kuwi luput Kurawa kuwi kleru mula aku kudu mbelani sartane aku kudu benerke mbelani marang perkara kang adil sarta mbrasta perkara kang angkara murka. Walah, ayo ceramah wae kowe ket biyen kowe. Kowe iki meng kewan kok nyeramahi menungsa lho kowe iki. Kowe nek nang nggonku kono kuwi meng diobong urip-uripan kowe iki. Mergo kowe dadi hama tetanduran. Apa-apa aku ora wedi, arep mbok obong aku wis tau diobong. Zaman Prabu Dasamuka biyen ana lakon Anoman obong, aku diobong nanging aku ora kobong. Malah mekar saliraning usada awakku dadi gedhe tiwi krama ora usah umuk kowe Kurawa ki nggone wong umuk nek ora tak kendeli umuk luwih kendel ora-orane Kurawa bakal mendha karepane ayo apa
Kowe ngejak apa tak ladeni Jogeta sak maremmu tak kendangi. Wah. Keparat menungso ora tatanan kowe Hanuman. Kaya wis kendel-kendel ya. Para jiwa bekalan Brahmana pati kantoran bau cekel sabuk mirang tatu gasik-gasik jote pati. Kowe apa aku sing tekaning pati? Maju jangka ora bakal tak tinggal loncat. Yo, ora minggat tak kebiri lo jual gua beli. Yes. Awas. Oh. Woi. Aduh. Awas. Kowe opo ya? Wis dikoyo dhewe. Awas. Hi oh hanya. Hi. Oh hanya. Weh. Oh ha. Weh. Weh. Wah, keblungan pinju. Ah, hei. Melirik. Awas kowe. Ha. Ya. Ayo mudian. Aha. Sadrak sirahmu kowe. Ene. Ya. Mati ra.
Dikira aku ora iso males kok. Rene. Ngantem kok genti. Aku dadi wayang tengen saiki. Oh. Oh, yo. Ha. Yo ngantem kok. Oh, yo. Ha. Yo. Sirah aja mung trimo dodo. Ayo. Yo. Hei. Ayo piye? Iki saate aku males. Oh, oh, ya. Iya. Oh, anggap apa? Oh. Rene. Senang saja. Oh, oh, mas, oh, isih eling aku. Podang ngampiri, podang dasmu kuwi. Lho. Iki manuk iso omongan. Ayo apa-apamu. Garuda Mahambira tandhing ana wah. Sugih kendel Bandawani. Derajatmu ki mung kewan kok arep mungsuh satriya kaya aku. Apamu sing tak medeni? Hei! Asem sirah diteleki. Lho. Nek pancen wis satriya mudhuna aja ning dhuwur. Anggepe apa? Wah!
Kowe iki urung tatu kulitmu. Kowe urung sengkleh pundakmu. Cangkeme mbok sing apik nek omongan kowe lek. Lho. Wong kok malah dicangkem-cangkemke. Ora sida perang lho. Lah ngapa kok ora sida perang? Mungsuhe gajah. Ana karo gajah kok wedi. Lho, sik. Apa? Iki rak dalam rangka. Iki rak ceritane ngundurke Panakawan to. Heeh, anu iya, anu nggih. Ha kok dadiane gajah barang iki. Ceritane niku ngeten. Heeh. Cantrike Begawan Kasiden niku Kesawa Sidi. Hah? Kesawa Sidi, ora kok Kasiden. Dudu Kasiden? Dudu. Oh. Kesawa Sidi cantrike niku ra kewan-kewan. Heeh. Terus cantrike niku bangsa Anoman. Heeh. Terus kula wau keti enten Garuda Mahambika barang. Terus niku gajah niku sing maju. Lah mulane kula wedi mundur nyuwun solusi panjenengan. Lho. Dur. Anu pripun? Kowe iki nek dong iso muni R nek dong ora iso muni R. Nggih ngaten iki kula niku. Kula niku wonge dong-dongan kok. Nek dong kanca, nek dong ora. Nek dong nerima, nek dong ora. Ngoten niku. Pokoke wiwit bulan wingi niku kula mangkat wayangan teng pundi-pundi niku sakniki ming dhewe. Wis ora karo kanca. Oh, lah biasane kae kanca nika kanca, kancamu tenan. Nggih. Lenang Dede sing wedok. Ora lak kancamu ki sing lenang kae to. Oh, nggih biasane nggih kali nika sing ora iso noleh nika to gulune. Heeh. Nang niki sing setunggale man. Oh iya. Sik man, apa? Kula duwe pandangan. Pandangan apa? Mang tenggo riyen. Delok niki. Apa iki wong maju perang kok nggawa mercon? Mercon iki ampuh, Man. Ampuhe. Niki kula jejelke teng telalene gajah nika. Heeh. Posisi mercon iki ajeng urip. Heeh, terus gajah mbledos. Sak telalene sak sirahe gajah mbledos merga dayaning mercon menika. Arep tok jajal. Ajeng kula jajal. Kula pun ngesaki rek. Lho iso muni R kowe. Iso dong-dongan. Kula niku dong-dongan. Kula pun ngesaki rek. Nah, napa? Mang delok, Man. Iya. Anggepe apa ana gajah kok nyepelekke karo Durma Gati kowe kepakat. Amuk Suramarta, Jaya Marata imbangi yen padha-padha. Gajah elepen. Sapa? Gajah elepen. Gajah Setu Bondo. Lah, elepen iku bahasa Inggris. Oh iya. Sa Inggris lho. Ya kaya kowe. Telalemu tak bledosi mercon mati dening aku kowe. Delok ki apa ki? Maksude apa? Gajah semono gedene mungsuh Durma Gati semene cilik kok
Kowe jereh getih wedi mati kowe, malah mlebu guwa. Ayo, aku ngerti kowe, kowe ketok telalemu kowe. Telale kok buntet. Nek biasane telale iki anu ae. Kaya irong ae, bolongane iki wanengen iki bolongane kok ming tengah ngono. Weh, kudu telale, Dek. Rumangsamu apa kowe? Ya tak semetke mercon. Mercon tak lebokke nggon guwa iki sing tanggo ndelik iki kowe mati. Aku ora layat. Ditane ngono kowe. Mati kowe. Yakin modal tenan kowe saiki. Lho. Ya. Aduh. Piye, Dur? Oh, gajane, Wan. Ora kuwi kok. Cangkemmu mamrak-mamrak cangkemmu iki. Ya jirit asyik. Ya jajak pokoke jenenge, Wan. Ngapa kok dadi nduwer? Nek nduwer niku kepiye? Juwer niku kegiye, iki sakniki saya pakas. Ha ngapa? Piye gajahe wis mati? Alah, mbok men mboten. Jare tak bledosi mercon. Lah niki lho mercone bledosi cangkem kula. Ha ngapa? Lah aku nguncalke reke sing tak uncalke malah reke ah jane. Kopah-kopah jahit pitu iki. Kowe kok aneh-aneh to, Dur. Mboten kali aneh-aneh, Man. Kula niku kebledosan mercon. Ora tiba, mboten. Nggih, jane niki lho, cangkem kula sing dhuwur niki lho. Niki lak nggih kopah-kopah mergo tiba Dek. Tanggal 8 esuk niku to. Heeh. Lah kok niki ketambahan kebledosan mercon wae, jane lelakon. Aju. Ana mundur ora. Ayo sapa iki sing urung maju? Hara. Ruru mangsane apa? Kira kula urung kalah ngoten napa pripun? Urung menang, urung kalah, urung menang napa pripun? Dikira kula urung maju. Mung suwe sinten man? Mung suwe komplit le. Anoman nenek. Waduh. Terus kok truk iki lah. Garuda Mahambira. Gajah Setu Banda, Petruk karo Bagong. Mangsu minggir. Kuku kula duwe pusaka ampuh. Apa? Mang tonton. Mengerian niki enten baterene soalnya. Niki. Apa kuwi kok ngelembreh? Lho nek pun diombeni pakani ndok bebek mboten ngelembreh ngaten niki. Niki lho. Niki enten saklare nek kula pencet. Mang samang. Radi mriki sampean. Oh ya. Pak ndelok pusakamu kok apik. Apik mawon. Mang sawang medun. Heeh, iki kok kaya bathok. Dudu. Nene iki sesanes bathok. Lah apa? Pun pokoke Mang Sawang kula pencete saklare. Iya. Oh. Lho. Ha kok alon-alon ngadeg. Nggih ngadeg niku nggih alon-alon. Mboten iso dipeksa. Oh, iki tok pencet pisan ngene iki. Nggih, tak tambale kula pencet pisan ngeten iki. Heeh. Terus nek mbok pencet pindho ngeten iki.
Kakek aneh ya lah. Wong tua diplekodho ora. Ngapunten man rada mundur sampean. Iya. Niki lho Mang Delok, kula pencet. Ah. Ah ngeten niku. Oh ya ya. Coba meneh. Ngeten iki ya. Des. Ah, des niki kula iso ngantem tanpa menyentuh. Oh ya. Sing nyambut gawe pusaka kula niki Mang Sumikir Petruk kalih Bagong tak ndang. Wis kana. Kurawa kok terobosane aneh-aneh ora. Endi sing pusakane mercon. Ayo umume pusaka ki tombak karo pedang. Cangkeman sampean niku. Hus. Wong tuwa kok dicangkem-cangkemke ora. Rumangsane apa? Maju gong. Oke. Dikira kene wedi. Ha iya. Delok kae citraksi kae. Heeh, mbuh kanggo apa kae, mbuh. Widyandara Cintraksi. Iya, Petruk. Nggih. Ngastana apa niku, Ndara? Pupune sinten? Pusaka. Tak kira nek arep dum-dum pupu. Kula arep wae. Gegek eneng pupu tuwek. Hus. Tuweke tawake. Petruk. Pripun, Ndara? Kowe kuwi batur. Nggih. Aku bendaramu. Terus kewajibe kowe nyengkuyung karo aku, kowe misungsungake bekti karo aku. Serananipun kowe gelem tak antem nganggo pusakaku ya Petruk. Oh nggih, nggih. Manut kula niki ming batur kon ngapa mawon manut kula. Wah niku sarung tinju to, Den. Bener. Coba mawon diantemke teng kula. Kok tak pencet. Nah, iki tak pencet iki, tak pencet pisan ngene iki. Nggih, ya. Gek nganteme kapan? Delok iki. Weh, lah apik ngoten. Niku otomatis. Oh, otomatis. Nek baterene arep tuku ya. Mbah. Ajeng kula nggih napa? Mbok menawa nggo napuki bojomu. Iso kula tapuk dhewe. Nganggo apa? Lontrong gondro. Wong kok aneh-aneh ora. Wong kaya ngene iki ora main bojo kula. Weh lah canggih ngoten kok. Canggih. Nah, ning kok ora lara niki. Waduh entek baterene Petruk. Sik tak deloke. Heeh. Kula dereng marem kok sampean antemi dereng marem kok. Heeh, sik tak utek-utek iki, tak utek-utek. Lho, kok marem rene? Lah kirangan iku ajeng napa? Modar. Pusakane error. Akine suwak kae. Ha iya. Anggepe apa ya? Resiki bareng-bareng kok. Kurawa. Kula wonten dawuh nggih. Walah keparet. Lah kok dadi menika anoman ewang-ewang. Ngrewangi lan nglabuhi kaliyan pun para panakawan menika lho. Lah kula piyambak ugi mboten ngertos. Ya iso dadi critane piye. Anoman iku ora ana sambung rapete apa-apa karo panakawan Petruk kalih Bagong kok dadi iso ngrewangi niku lho. Menungso ora tatanan. Paman wonten dawuh nggih. Panjenengan kula aturi lenggah wonten mriki ingkang sekeca. Nggih, keparengipun. Menika Anoman ingkang mibarataning gegana. Badhe kula lepasi wujudipun pusaka kula senjata pamungkas Kyai Kuntawijaya Danu. Mekaten. Nggih. Nggih. Pengangah kula dimen Anoman tenganing mati, Paman. Iya, monggo mawon pun cobi mawon.
watakmu wengis pambeganmu nista. Prabu Karna. Durung babak kulitmu, durung putung balungmu. Kowe durung ngrasake lara, kowe durung majene pabaratan. Lah kok kowe wis nglepasake senjata pamungkas iki pusakamu. Pengangkahmu arep mbok nggo mateni marang Senggana ya Anoman. Taunana Windanana Yanta Gusti ora ngeparengake Anoman mati saka pusaka iki. Tangeh lamun nglakone Prabu Lara. Langit nengalang jemanak larwandan monsara Inon lerete konang suram sorotetan padang jagat pangestu ngorayau Bathara jagat. Wong bawana langgeng sinunggih tanawrat nggih anakku bisa warna. Atma Jagwing Singgalapura bisa warna. Kula nuwun wonten mangandika nyadharu paduka Kanjeng Rama Penemban. Rama Penemban Kunto Wibisana sesembahan kuling pertapan Candramanik. Ya. Sira kuwi pancen bocah ingkang bisa mikul dhuwur mendem jero marang asmane wong tuwa. Iya. Katitik sira tak timbali sowan ngadhep ana ngarsaning Pun Rama ing Candramanik. Sakmengko kedega sira saguh sarta gelem migatekake apa kang dadi pangandikaning Pun Rama ing pertapan Candramanik. Keparang dawa paduka kados pundi Kanjeng Rama? Sareng paduka paring dawuh ingkang kathah. Padaring sabda pangandika kathah-kathah paring dawuh dhateng kula. Amejang dhateng ingkang putra ing Singgalapura. Babakan anggen kula ngadawan gula wentah sangjaning para kawula dasih wonten prajanagaring Singgalapura. Kula wonten dawuh. Mesti wae tuwa tandha pitakon sajroning atimu ya nggih. Kena ngapa lan apa kang dadi darunane? Wondenipun Rama paring dawuh kang mangkono. Kabeh iki tak aturake sarta kabeh iki tak dawuhake ana ngarsamu, marga Pun Rama iki ora suwe meneh bakal nilarake kahananing kadonyan. Pun Rama bakal nekani mangsa kalane Pun Rama bakal muksa dibanjut dening dewa tumrap mapan ning tempat suci nggih. Atmajaku menapa sampun tutuk dhuwur Kanjeng Rama anggen paduka nindakaken jejibahan wonten ing alam madang. Menapa ugi sampun tutuk ingkang putra pun bisa warna menika nyaur utang budi kula ngaman paduka kang pinangka tiyang sepuh kula. Nggihipun sampun gula wentah gesang kula. Pun Rama bisa matur kabeh iki mau merga pancen wis tutuk ya nggih. Mula kang saka kuwi jeneng para
Atmajaku bisa warna tak suwun sing ikhlas. Nalindra kok netesake punang waspa. Tetes sing ngeluhmu ning Bantala. Dadi sangar lan bakal gawe kucem asmamu minangka Nalindra ana ing Prajan Goreng Singgalapura. Wis tak suwun nggonmu mujudake nggonmu nyaur utang budi kelawan wong tuamu aja kanthi wujud nggonmu tresna ngopeni marang uripe wong tuamu nanging apa ingkang wis tak dawuhake akeh-akeh iki mau nggonmu nggulawentah kanan negaramu nggonmu nresnani marang karo kawulamu kuwi cakna kuwi gatekna sartane kuwi tindakna kanthi tulus lair lan batinmu kang mangkono iku wis mujudake nggonmu males budine wong tuamu menawi ngaten kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Raka Gunawan oh adikku aduh orang kusike ora pangling bangsaning para jineman cetha wujude cat katon cat ora. Kowe kuwi sapa lah kok teka ngrungkepi ngrangkul marang Pandhita Pertapan Candramanik. Gandharwa kowe kuwi sapa? Ora parati. Parat kowe adi ngilang-ilangke. Lho, aku mbok anggap aku adimu ki tegese piye? Oh alah Gunawan oh aku ki kakangmu ing panglebur gongso ingkang urung entuk dalan padang. Kakang Mas Kumba Karna. Aduh Kakang Mas, mboten nginten babar pisan. Bilih menika sukma panjenengan. Ha iya. Cah goblok. Lamur mripate karo kakange dhewe kok ora. Nyuwun pangapunten. Awet sareng wujud sukma menika lah kok biyuh-biyuh. Dados lemu mekaten, lemu cengelmu iki lah. Aku arep to padhake sing ngedram ngono ya. Rumangsane apa? Waduh Gunawan aku tulungono Gunawan. Aku durung entuk dalan padang. Sukmaku mamung kedelak-delak lakuku iki piye Gunawan? Iki Kakang Mas inggih. Aturi sareh, kula aturi ingkang sabar. Yo. Ora kurang-kurang lek ku sabar. Kakang mbarepe lho. Sinten? Rahwana ya Kakang Dasamuka kakekane kok nyenan. Aku diapusi jarene swarga bul swarga pangarantunan kuwi papaning sukma ingkang urung entuk dalan padang. Marake aku tulungono Gunawan. Nggih. Kula sagami tulungi nanging namung sak saged kula. Yo. Apa ingkang iso mbok tindakake, apa ingkang iso mbok lakoni kuwi dadi senjata pitulung tumrap Kumbakarna. Iya. Karna lele. Kula nyuwun sewu, panjenengan menika anggenipun boten dereng pikantuk dalan madang anggenipun badhe cinadhang swarga menika awit panjenengan menika taksih kagungan kewajiban. Duwe kewajiban. Iya. Panjenengan menika rikala taksih sugeng aparipurna menika dados satriya nanging dereng tuntas anggen panjenengan dados satriya awit namung saben dintenipun menika panjenengan mung nindakaken tapa nendra. Aku turu mergo aku memeng weruh angkara murkane Dasamuka mula aku milih nindakake tapa nendra tinimbang aku weruh watak angkara.
ana tetembungan ora melu mangan nangkane nanging gabul purute aku wegah aku ora ngewangi dosa muga aku kelepetan dosane. Lah mriku malah ndadosaken dosa piyambak. Oh ngono. Inggih. Khusus ngono dosaku. Inggih. Banjur seranane piye aku manut najan kudu nyemplung segara munggah gunung saupamane Gunawan. Nggih. Inggih. Sak menika kula aturi ngupadi satring Jodipati nggih menika pun Raden Werkudara kekasihipun. Kon goleki sing jenenge Werkudara. Inggih. Ciri getheke apa? Ciri gethekipun Raden Werkudara menika gagah pideksa pawakanipun godhek Moksim Marjojo. Oh ngono. Nggih. Ya, yen to aku wis ketemu kelawan Raden Werkudara. Sak mangke kula aturi ngracut sukma manjing wonten anggaripun Sang Raden Werkudara. Ngono. Inggih. Wah, nyuwun njaluk pamit Gunawan. Oh, jan nulunge aku tenan. Sarep sowan ngarsaning Gusti nanging uga ana kewajiban ingkang durung tak tindakake. Krungu kondange pekabaran padha ngandhake yen to ana pendhita ingkang mulang sarak pakartine. Merga ngedeke pertapan sageleme dhewe ana ing Gunung Kutarunggu. Kamangka Gunung Kutarunggu kuwi kebawat keperintah negarane Majaku ya anakku ing Singgela. Penemban, kowe ora bubar. Nggonmu nganakke pawiyatan kelakon aku tegel kelawan sira Penemban.